Riri Mahardika. Yuh, monggo. Sekar, oh ya. Awo. Asik-asik. Ju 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 ju. Yo yo. Wasik. Wasik yo. Matur sembah nuwun ya Kang Mas. Iya, wong ayu jan. Nggih. Rene. Alah aku bingung aku. Kok sing mesra kene to? Yo ngelem aku so anak kucing bagus dhewe kok. Ora. Sampeyan ki ora anak kucing gantenge kaya Anak wedhus. Ora. Lah anak apa? Aku arep ngomong kok ya ora tegel. Alah dadak anak asu lah. Ora. Gah. Bubuji wirengjeng rawuhipun Brias Kundang. Sekecakaken. Alas pecah kunyah. Oh nggih nggih. Ah, dipun. Bapak sekecakaken. Ki Mas Bundan pangapunten ya Mbak Riri, mangke ayang-ayange tetep diaturke Iya, selepas ini. Ya. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut Ngono ya, Mbak. Mas, Heeh. kayak kancaku joget kayak saiki dadi ketua. Ndi? Ketua anu Sinoman. Oh, Mas Roso. Ah, iki cakut Renggina sak diwarne apa-apa patut kok ya. Ya iya, awor cah enom ya ketok enom. Nah. Awor piyayi sepuh ya ora ketok sepuh. Awor kiai kaya kiai. Demben ki awor wong edan. Ya kaya wong edan. Ora kaya dheke malah ngedan. Dheke sing edan kok. Kudu mlaku Bajutke langgame Putra Nuswantara. Nggih. Mbok pilih sak bibaripun menika nuwune dawuh saking Mas Bundan. Mas Bondan bar niki mengke persiapan. Kok ngerti kok Mas Bondan arep duet ya Mas? Ya keamanan dari tim keamanan parkir korlap Mas Bundan CS ngesake ayang-ayang. Oke, ya mangga.
apa Mbak Riri? Gawe bisa. Gawe bisa. Bisa gawe. Gawe anak. Alah, lah nek kowe ngono sampeyane ya pinter. Aku wis goblok sakmu. Saiki wis ra mudeng. Nek dhisik pandangan sak hidup sakmu perjuangan hidup ya. Iyalah, dadi ambekan bae nyenen kemis kok ya. Wis tandane perjuangan hidup. Dhisik ya pegangan hidup, nate ngalami. Iya. Saiki mu perjuangan hidup. Wis berjuang wis gak hidup-hidup. Alah, ger lah kok ya mesakne men dikrujuk banyu coba, Mas. Heh? Dikrujuk banyu. Anu banyu panas pisan kae. Ya aja eman-eman to. Kok terus langsung ngideken ngono ya. Ojo to, Mas. Lah iki malah banyu aki. Bisa gawe Semangat. semangat. Senajan tahu perjuangan hidup tetap semangat. Yang penting lah hidup Ya iya ta bersatu kita teguh. Iya. Heeh, aja lali ambekan lho, Mas. Mambekan yo terus. Lah nek lali lah ya mari Lali, kujur, kan. kanca-kancaku ndak repot, ngono lho. Lah iya. Nuswantara
Kang Mas? Nyatane iso renyah. Nah, Gurih dirasakne. ngono ya. Nah, ngono lho. Ngomong. Nah. Aku mung tekok bojoku ning omahe ben iso gurih. Oh, carane? Resepe piye carane? Engko tak WA Mas. Iki carane dowi banget tok. Masa engko mau dioncek 2 dina ora? Ora tutup kuwi. Telung Nek mung dina, 3 dina iso. Urung. Menake rasa kok WA wis. Timbang maca aku ketuwon ra karo-karuan. Fotonen ngene Oh, wis. iya. Mas Jansen, Apa kakak? mosok ora ini. Mosok ora ini. Lali ya. Wong bojone ning omah dadak omongan gue syarat kok. Lah. Oh iya. Pangapunten ta bojoku bisu kok. Oh, Mbak. ngono. Kok arep dian kursus ning Mbak Riri. Lho. Lah nek bisu ki nek ngersake ngono wis piye lho, Mas? Oh gampang, Mbak. Piye? Digeblakne langsung mapan iku. Ngono. Sih. Mangsamu kabeh iki mang ora Dalem corok. ta. Napa Pak? Pak Podang podang kuning. kuning. Heeh. Ayang-ayang podang kuning saking Mas sinten? Pak Saidi. Oh, Pak Saidi. Pak Saidi wonten Pak, podang. matur nuwun kuning. nggih. Oh, Matur nuwun lho Pak Saidi. Jane iki rasa nganggung ngene iki lho Pak Saidi mboten ketemu dadak maring ngene iki lho Mas. Eh. Pak Saidi mboten sah saestu lho Pak. Ngomong nek marai kancane ngono. Ora marah-marahi kancane Piye? lho Mas. Lah iya. Wong biasane iki abang-abang kok iki biru. Oh alah, padha wae nek ngono Pak kuwi. Saidi matur nuwun nggih Pak nggih. Terima kasih lho Pak. Alhamdulillah. Wis kiyane ganteng, lomo, gede Dandane, dhuwur Pak. ya to Mas. Ora lokak tambah kebak ya Mbak Riri ya. Monggo Kang Engko Mas. diklumpukke kanggo anak-anak yatim piatu. Setuju. Anak yatim pakku sreneng berarti aku gitu. Oh, lho. Itu bro. Iya anak yatim. Lho. Kowe Aku bapakmu iso kamangka. bapakmu cek genep ora? Ora. Sreneng. Nah Ira ra oleh iki. Pak mbokmu cek genep kok. Ngabok. Nek pengen oleh iki ya Pak mbokmu patenono kok. Piye? Engko khusus diklumpukne nggo anak yatim Nggo piatu. yatim piatu. Amakmu Pak mbokmu isik to? Isik. Lah ya ora oleh. Ora apa-apa. Sing penting Pak Mbokku sik isik. Lah ngono. Podang kuning kok diaturke. Lek kowe mau Pak Mbokmu mbok pateni kok. Heeh, monggo Mbak Riri ditekke. Oke, Mbak Riri, sementara istirahat dulu. Kau nuwuni dawuh saking Pak Saidi ya. Podang kuningnya diaturke Mbak Riri sing disuwun berkahe. Oke, sementara nuwuni dawuh saking Mas Bondan.